Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pemirsa. Sugeng pepanggihan wonten pawarta TKV 5. Babagan pungkasaning Melayu ing kasus pembunuhan Kakang Adi ing Kudus lan Gunung Merapi gemuruh maneh. Kula Elisa Happy Muriana lan kanca kula Virginia Anggraini Bella badhe ngandhakake pawarta kang asifat fakta lan faktual. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pemirsa. Sugeng panggih wonten pawarta TKV 5 babagan pungkasaning Melayu ing kasus pembunuhan Kakang Adi ing Kudus lan Gunung Merapi gemuruh maneh. Kula Virginia Anggraini Bella badhe nglantaraken pawarta kang asifat fakta. Gunung Merapi ingkang mapan wonten ing perbatasan Jawa Tengah lan Yogyakarta ngalami malih aktivitas vulkanik. Ing salebeting 6 jam terakhir utawi saking pukul 12 dumugi 6 enjing WIB waktu Indonesia Barat, Gunung Merapi kecatet ngalami selangkung lindhu guguran lan 17 lindhu fase kathah utawi hybrid. Ing periode ingkang sami wonten gangsal welas lindhu guguran lava pijar ingkang mili dhateng arah barat daya, tepatipun tumuju Hulu Kalasak, Kalisa, lan Kali Putih. Kanthi jarak luncur maksimum dumugi 1,9 km. Ngantos wekdal punika, status Gunung Merapi taksih wonten ing level 3 utawa siaga. Geologi Yogyakarta ngimbau masyarakat supados ngedhohi wilayah ingkang sampun direkomendasikeun minangka zona bahaya. Matur suwun kaliya kawigatosake para pemirsa ingkang sampun kersa nderekaken lakuring pawarta ing dinten punika. Kula nyuwun undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pemirsa. Sugeng pepanggihan wonten pawarta TKV 5 babagan pungkasaning Melayu ing kasus pembunuhan Kakang Adi ing Kudus lan Gunung Merapi gemuruh maneh. Kula Elisa Happy Muriana badhe nglantakake pawarta kang asifat fakta lan faktual. Pembunuhan dumateng Kakang Adi ingkang asmanipun David lan Dimas ing Kelurahan Werkuwetan, Kecamatan Kota Kudus ing dinten Minggu, tanggal 14 September. Kalih tiyang Kakang Adi Abilawa Aryadip Dimas lan Rangga Partimurgono. Tim gabungan saking Polres Kudus, Polres Pati, Jatantras Polda Jateng, Polda Bali, Polda NTB, lan Polres Lombok Barat. Pelaku dipun tepeng ing satunggaling kos ing wilayah Lombok Barat, NTB, sasampunipun buron dangunipun 10 dinten. Pelaku mlayu dhateng Pati ngginakaken motor ninja, nitipaken motor dhateng Rencang ing Rembang. Pelaku mlayu dhateng Denpasar, Bali ngginakaken bis. Tumuju penyeberangan Bali tekan Lombok ngginakaken ojek online. Nyewa kos ing Lombok minangkaken papan delik. Pelaku rumaos jengkel lan dendam dumateng korban amargi korban asring damel geger amargi pesta miras. Putranipun pelaku dipunidoni dening salah satunggaling korban. Pelaku mendhet senjata tajam lan datengi korban. Nuwun kalian kawigatosake para pemirsa ingkang sampun kersa nderekake lakuring pawarta ing dinten punika. Kula lan kanca kula nyuwun undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makes it harder to see underneath. Did we ever know? Did we ever know? Did we ever know? Is it all inside of my head? Maybe you still think I don't care, but all I need is you. Yeah, you know it's true. Yeah, you know it's true. Together from where we are and let go. We're so Wis ra apa-apa iki tak potong. Wis jiro lu. Kula Elisa Happy Muriana. Oke. Wonten pawarta DKV 5 babagan pukasan